Gongso hanatap gending kebuk kodhok ngorek ya kala ganjer apa to kang lumadhi kono. Sang Diahayu panggih apriyanigya hanggung turipada atur sembah tumungkul konjem bantala wadanane yekti iku dadi tandha Diahayu panggih apriyanigya warsa arsa ngabekti miring Sang Guru Nadi nggih Bagus Triwarna lene wirti-wir punang rikma minangka tandha yekti lamun to Bagus Triwarna wis sembada dadya pengayoman aning jagat Madyapada Gya hanapak tigan dan tapak pecah biar ambyar tegese wis nyo mungkasi sipating putra manjing alam tataraning madya lelumbaning samudraning bebrayan agung Ndolya hamiji punang samparan kanthi tirta pawitra sari kang tinadahan ing Bokor Kencana igya wis sanaratan sekar triwarna ana kembang mawar ana kembang mlathi jinakepan kembang kanthil yektine linawar tawar lumantar tembung kang mijil sangka kedaling lati temah kumantil jroning nala nadyanta wujude hamung miji samparan yektine peminta mring ngarsaning Gusti Kang Maha Kawasa mugya sirna purnang sukerta ganggas waras ilas ilang bajang sawane temah kari slamete uga dadya minangka perlampita asesuci tegese nggih nyalupampah kanthi atetekun ati kang suci temahan Gusti hangijabahi sigra tinaling Diahayu panggih apriyani ngadeg jajer kepareng tegese wis nyo arsana tepi sumpah prasetya arsa nyawiji dadi sawiji manunggal dadi setunggal nggih arsa manjing alaming madya bebrayan agung lumampah kanthi netepi sumpah ndok sak petarengan sabaya mukti sabaya papa wis nyapurna nggih sami anendaki punang uburampe gya lumampah atur sungkem mring ngarsaning Rama dalah ibu nenggih panjenenganipun Bapak Mulya dalah Ibu Sumarni kang minangka tandha yekti ingkang putra tan kendhat hamaminta mring ngarsaning Rama dalah Ibu mugia tansah lumuntur puja donga tuwin pangasta satemah yen lumampah manjing samudraning bebrayan agung ambung tansah winengku miring purbaning Gusti Kang Maha Kawasa nadyanto kekes kelestan ana ganta kang kebabar
parandene temah mahanane mijil konang waspa. Duh Kanjeng Rama dalah ibu nglenggono paduka ingkang kusya sembada ngukir jiwa raga anglinting hanggo kula wentah wiwit timur prateng dewasa nglenggono dereng saged atur pepulih dhateng sih katresnan paduka ewadene tumapak ing rikalanggahan menika kawula amimbuhi ribet penggalih tuwin malah paduka Rama dalah ibu wis nggerhat majaku banyu pilih pangestuku kang tumanduk marang jeneng sira ya kanthi wujuding sira ndak kalungi reroncen melati ndak kanteni duwung sira tegese ndak wisuda dadi raja sedina miyang ratu sedalu muga wiwit purwa madya ndung kaping pusan langgone jeneng sira bakal lelomban ing samudraning bebrayan agung katemahan wahyu jodoh bebasan tan ana kang kuwawa megatake marang jeneng sira ya mung kejaba purbaning Gusti nggih angunjuki punang tirta pawitra sari tirta iku banyu dadi perlambanging penguripan muga tansah hayu hayem hangayemi Gusnya Puranganya sami anampi prapaning kang putra kang Gusnya ngrasuk busana kang Hamimbanata nganggo kuluk kanigara balut duru cemeng linerek wenang sutya sigra pinanganten sajodo siningeban sindur dening Sang Rama Ibu minangka tandha yakti lamun ta Rama Ibu arsa mengkumring putra kekalih dene kang ngrapa kang ngungguing ngarsa yektine iku dadi tandha ing ngarsa sung tuladha dene ingkang ibu mapan mungguing pungkuran tegese tutuwuri handayani tegese Rama dalah ibu tan kendhat paring tuladha saha tan kendhat memuji mring panguwasaning Gusti mugia katemahan bagya mulya wiwit purwa madya ndung kaping wusana alon tindak nyoto mujuan ning sasana jan kang tuluju nenggih kampil gading kang kineka rukmi linambaran cinawi hawarna seta sinambung wuntat para kadang baraya nggih nyohandherekaken tindak ing pinanganten sakaloron paribasan roping Jalanidi kang handayungna pancak sujining alun-alun andayana pancak sujining tarub kakung Sumawana putri sepuh anem sedaya samya sahayek saika kapti asung pangastawa mring peputra kekalih Hanggun duri pepodo hamiji punang samparan nenggih bagus triwarna amiji samparanira panjenenganipun Ibu Sumarni hawe tandha yekti kalamun to bagus triwarna tansah emut mring darmaning kang ibu ingkang ibu kang Gusnya sembada dadi papan yoga brata ndung kaping 9 Candra Dasawari hang lelinting hanggula wentah wiwit timur prateng dewasa
ingkang ibu kang wis bebasan lila ing bondo ikhlas ing pati nggih nyohang kurung kepi mring jayaning ingkang putra sigra hanggun turi pepada tangkeping asta tumungkul bantala konjem wadanane kaduk ruruh raga karana yekti lamun ta satuhu banget ngabektine sigra lir guman ditumuju aning pepadaning ingkang Rama nenggih panjenenganipun Bapa Mulyana kanthi dharma kang satimbang hamiji samparanira Kanjeng Rama kanthi tirta pawitra sari kang gusnya sinaratan ing Sekar Triwarna yektine eling marang Kanjeng Rama kang gusnya netepi dharma angukir jiwa raga kanthi tetesing tirta pawitra sari kang dumunung aning cupumane asta gina midilnya binareng rasa mulya hanggun turi pepada labet ingkang Rama kang wis bebasan siang pantarane ratri tan kendhat genyo asong katresnan mengkang putra wasnya purna genyo sami atur sungkem mring ngarasaning Sudarmanira pinanganten kakung Gya Jawat asta gegandeng tumujaning patengganing Sudarmanira pinanganten putri alon tindaknya pindha sata metarangan sak jangkah tindak sak pecak kendel awit emu emeng genyo arsa lelumban aning samudraning babarayan agung ya rasa kanthi dharma kang satimbang dihayu panggih Hapriyani amiji samparanira Kanjeng Ibu nenggih panjenenganipun Ibu Ikem kang musnya sembada anglinting hanggula mentah wiwit timur prapteng diwasa satemah manjing tataraning alam madya sigra tangkeping asta hanggun turi pepada tan ana ganta kang kebabar parandene mahanani mijin tumetesing waspa aning pangurakanira wasnya purna genya amaminta pangastawa dhateng Kanjeng Ibu sigra lir gumanti dihayu panggih Hapriyani tandha yakti lamun ta arsa ngabekti mring panjenenganipun Bapa Waluya amiji punang samparanira kanthi hamaminta puja lan pangastawa
anu sirahe direndahi rasane bantal. Jebarake mboten kayak bahasa kaki bantal, Pak. Oh nggih. Rasane bantal kayak minyak. Anu, golek minyak angin iroke kayak minyak angin. Golek minyak angin. Bisket. Tasih wonten rakiting adicara ingkang yektosipun kedah katindakna nanging ewadene paripaksa kasigeg sawetawis ing wasana rakiting adicara kawula aturaken dumateng ingkang kawogan karya. Hambok bilih ing mangke sakwusnya ingkang putra saged waluya temahan jati saged katindakaken mungguh rakiting adicara upacara panggih daup suci ning pinanganten ing wasana langkung rumiyin kawula cekapi kawula aturaken dumateng panjenenganipun ingkang kawogan karya Hanatepi Dharma wontene kacar kucur sak piturute ing mangke badhe katindakna kalamunta pinanganten kakung Musnya Waluya katemahan jati. Nuwun kawula nuwun. Nuwun kawula nuwun amit pasang paliman tabik ila-ila dina sinepatna ing ila duni tinebihna tolak sarik mawaing tawang-tawang langkung-langkung wonten ngarsanipun para sepuh mini sepuh aji sepuh dalasan para pangembyong piranganten labet kala wau wonten adicara ingkang kedah kasigeg labet piranganten kakung kalersan dawah kantaka ing wasana nulya wusya waluya jati ketemahan mulya ing wasana badhe kalajengaken ing wasana nuwun sagung para pengambyong pinanganten kaparenga lenggah sekeca sawetawis saperlu hanjenengi rakiting adicara ingkang arsa lumaksana. Nuringgih labet kala mangsa kang jinangka titiwanci kang kahesti arsa lumadi nenggih karombongan kang gyorinakit aning kampil gading kang Wisnya samapta pinanganten putra sarimbit pinanganten putri kang Wisnya lenggah siniwaka prasasat kadya prayagung ingkang arsa anindaki mungguh apa to karombongan ingkang angka semindah nenggih kang den pastani Gunakaya kacar kucur. Sang ibu juru paes wis nyamaptake apa to wujuding sarana Gunakaya kacar kucur kang dadi isine yaiku beras lawas, kacang lawas, jele lawas kang sinaratan ing arta receh werdine sepira to sak lawas-lawasing Gunakaya kacar kucur kaya isih lawas Gunakaya pangupa jiwaning piranganten dene kang dadi tadhaya iku klasa bangka kang sinulam suket kalanjana mangka tilam lampus Bagus Triwarna nggih nyohangesokake kabeh den sokke tan ana kang siringit tegese sepira to Gunakaya pangupa jiwaning pinanganten kakung kabeh den sokke ora ana kang den singitake tegese ora ana tembung duit lanang uang kenakalan ya ora eneng ora kaya tukang syuting slintat-slintet dene pinanganten putri nggih nyohanadai tan kepareng kececer saha tan kepareng hanadai Gunakaya sanes marga werdine
sepira ta guna kaya pangupa jiwaning pinanganten kakung den tampa kali lila legawa tan kepareng hanadai guna kaya kayane wong liya saha andhara beni jecibahan hanyekap-nyekapaken murih sagata cekap ngajeng tirah wingking bebasane temah sageta mulya purwa madya kamping wusana dene karombongan ingkang candhake nenggih kang den wastani Kembul Bojana Handrawina tegese hamangun dahar utawa arsa dedolangan werdine pinanganten sajodho kang wis nya angkrakit prasaja luhur samya asah asih hangesuwi nadyan to sak puluhan genyoh angersakaken mundhut dahar temah hanugel tumpeng saka tembung jarwa dasa metune nek wis mempeng nek rung mempeng rung metu jare iku werdine merga kewetu rasa kang wis mempeng jroning ati arsa nyawiji dadi sawiji manunggal dadi setunggal nadyan to sak puluhan bebasane temah nambak punang luwe werdine sepira ta guna kayane nadyan to citik bisa cukup murakabi kabutuhane ingkang ngarsa lumadi nenggih ngunjuk tirta Pamitrasari nggih sami angunjukake wujuding turta nadyan to ambung sak tegukan parandene temah desa nambak salit gondange yaktine biswa ayem tentrem temah murakabi ing samukawis dene kang ngarsa lumadi arsa hangura ingkung pas nggo hitungan ping 3 siap kamera 1 2 3 walah halot banget 3 walah penak jebule barang wis kena ya ingkung saka tembung ilinga nggone tansah manekung minangka sasmita tuwin perlampita nggih mangun bebrayan hamung katemahan dawuhing Gusti tan kendhat nggih manekung sembah bekti meringasaning Gusti Kang Maha Kawasa esem sumamburat Kang Bus Jolomadi rasa marem awit sedaya kang jinangka katemahan Bisnesti kang kahesti dadya kang jinangka mesem sumamburat sirna sipating janma sawantah perbawane kaya Raden Panji Asmara Bangun kelawan Dewi Sekartaji Panji Asmara Bangun Panji wis ngarani katergaman asmara katresnan bangun niku tangi mula ora mokal gamane penganten lanang diluk-diluk tangi kesenggol sithik tangi krungu swara klisik-klisik ya tangi merga cacet gumergut genyo arsa hanyekapi miring kabetahanira dene Dewi Sekartaji wertine sekar iku kembang jalu iku taji tegese ana kembang sing suwek jare Mas Yoyok kembange suwek-suwek tegese kabuka atine nggih warsa manjing lelumban ing samudraning bebrayan agung nglenggana wis dudu bocah tegese wis manjing alaming madya tataraning kadiwasan kanthi puja donga lan pangastawa sanggunging para sepuh pinisepuh menggahing para rawuh sepuh anem Jalwestri kang nyo
Hanjenengi kanthi lumunturing puja donga tuwin pangastawa mring Siratmajari sang temanten Gena Arsa Daup. Satemah Gya Tulus Raharja manggih ing kayuwanan. Lang-langing driya mangu mangunggung kanduhan rimang rumbeng mulat Sorapsari remeng mulat Sorapsari sari nuwun sagunging para lenggah sepuh anem jalwestri ingkang dhateng minantun pakurmatan menggah mekaten runtut reroncening panggih daup suci Siratmajari sang temanten dene kawula ingkang hangayahi karya nglenggana kathah lepat kathah kekirangan hawit terping janma ingkang mijil saking traing menungsa lumrah ingkang tansah kepandukan luput lan lasa salah ing wasana sewu lepat cadong duka kawula saking keluarga Bagong Endang Mingap nyuwun tadhaing wadana pungkasing atur jenang Silawadar parisesonderan akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wontene hiburan sumangga dumateng kadang kawula sepuh saking Super Dangdut Ambassador nuwun kawula nuwun.